Selamat malam dumateng Bapak lan Ibu. Kepada Bapak dan Ibu sugeng lelenggahan, silahkan duduk ing panggung toprak RRI di tempat masing-masing. Kok ora nyambung? Lah silahkan duduk di panggung RRI ada linggo rene kabeh. Iya. Ngaturaken wilujeng ing lelenggahan. Selamat menikmati. Kok ora sesuai karo sing tak kandhake ngono lho. Lho bahasa Indonesia ki praktis. Praktis ya praktis kok. Praktis. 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 Nah ya umpamane nek basa Jawa, heeh. Kuwi ra ana trep-trepane. Iya. Mulai saka umpamane turu, tilem, sare lan sak piturute. Ngleker. Nah, ngleker, ndekok, mlungker. Nek basa Indonesia, tidur. Jadi yes. Perbendaraan kata ki oke Jawa ya. Oke Jawa. Oh ya nek kuwi tenan agekno mangan. Nah, mangan ki ana dahar, maem, nedo, ngemplok, ngemplok, badok, nyekek. Nah, lan liya liyane. Mula kuwi. Kuwi mung mangan. Ya wong gendruwo oke Jawa lho. Gendruwo? Lha lalu ana kene gendruwo paling apa? Paling mumi. Paling vampir kuwi tok. Lah ning Jawa ki nek gendruwo, pocongan, glundung pringis. Tuyul lan liya liyane. Oh iya ya. Lah iya to, dadi wong Jawa kok aja disepeleke. Sugih, sugih kawruh. Kowe ya sugih kawruh, ya genah. Nah, nek mung sugih kawruh ya kedung kawruh. Wah, kedung kawruh. Guru. Kowe iki guru to? Lho, lah nek guru kok terus murid e kaya ngopo? Lho guru kuwi lak ya gedhe dhuwur sing berwibawa gagah. Agaknya teko, wah Pak Guru rawuh. Nah coba kowe. Wah, tukang kebone teko. Enggak terus tukang kebon. Ambak-ambak ngono ning pinter. Pinter saiki coba pamane takono. Basa Jawa ki piye basa Jawa? Siji, setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, sekawan. Goblok. Lah piye? Lah nek kowe coba. Bang, siji, setunggal, loro, kalih, telu, tiga, papat, rendeng. Kok rendeng? Lho bar tiga ya rendeng to. Masa bar tiga kok sekawan iki lho. Apa ene bar tiga kok iki mangsa sekawan ya rendeng. Wah, iki golek watu iki. Golek watu iki. Golek watu nggo apa? Lawang baretung itu menekan mongso. Amun setunggal kalih tiga rendeng. Barendeng ruah poso sabar. Ya, kowe pinter. Pinter. Lah nek pinter coba. Piye carane nglebokke gajah ning jero kulkas? Ha iki nek mbok wong pinter ora profesor ya ora iso. Kok ora iso iki lho. Lah wong gajah sakmono gedene. Kulkas ki mung cilik. Alah kowe bodoh berarti diketok-ketok ora iso. Ayo ora sedek. Aku iso. Piye? Mleboke gajah ning jero kulkas ki, kulkas dibuka, gajah dilebokke terus ditutup. Wah lah pekokmu ki lho.
Lah yo ora sedeng. Lah sing ngomong sedeng sapa wong aku tek ngomong carane kok. Mbok sedeng ora karepe wong sempeting carane kok. Oh, carane ya. Carane kok. Kulkas dibuka, buka, gajah dilebokke, blus terus ditutup. Kuwi carane, mbok sedeng mbok ora karepe. Lah nek mau ngono aku ya iso. Iso piye? Piye carane nglebokke sapi ning jero kulkas? Kulkas dibuka, sapi dilebokke terus ditutup. Ora sedeng. Lah kok ora sedeng? Lah gajahmu cek ning jero. Iya ya. Ayo. Tapi berarti carane piye? Carane dibuka, gajahe ditokke sik. Terus lagi sapine kon mlebu lagi ditutup. Oh iya ya. Lah saiki umpama balapan gajah karo sapi iki menang ndi? Anak melayune genah menang sapi. Menang gajah, menang sapi, menang gajah. Kok iso? Oh, sapimu jane njero kulkas lho. Menang gajah. Oh iya ya. Nah, lapung gajah, sapinya jane njero kulkas kok menang sapi kocok, kocok. Ya menang gajah e. Saiki kowe ndek gajah aku ndek sapi. Heeh. Kowe rak ndek gajah ta? Heeh. Nah, piye carane mbedakke utawa misahke? Iya, gajah sing gedhe karo ya gampang, cilik. Gajah sing gedhe lebok e kandang, sing cilik gorene. Ora gelem, sing cilik iki wong anake kok melu terus. Gajah sing gedhe tumpake truk go ngaleh, ngetutne mlayu. Lho, carane piye? Gampang. Piye? Diadaya ayaan. Jus. Ya ya. Sruk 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 wong sing cilik do tiba. Telepok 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 telepok. Eh, pisah. Dadi gajah iki diayaki. Heeh. Aku tekok toko apa sing gedhe dhewe? Ya to serba. Ra iso. Pasar ra iso. Lah, toko ayakan gajah. Kok iso? Apa ya nek gajah kok diayaki iki lho. Saiki tak takok apa? Wong sak RRI sak mene iki. Heeh. Sing paling bodoh dhewe sapa? Wong sing ora sekolah. Salah. Wong sing ora berpendidikan. Ayo apa? Wong sing percaya nek ana gajah diayaki karo ayakan gajah didol sak ngono gedene. Aku tek kewan napa sing gedhe dhewe ning donya iki? Lah ya gajahmu mau. Ora iso. Gajah dinosaurus. Ora iso. Kabeh kewan iki gedhe dhewe. Nek ora gedhe dhewe pombokmu sing gedheke. Saya tak takokmu ki piye to? Lah, aku takok ngene. Kewan apa sing gedhe dhewe? Heeh. Kabeh kewan ki gedhe dhewe. Lah nek ora gedhe dhewe apa mbokmu sing gedheke? Apa dikompo? Dadi saka lahir, heeh, utawa netes kuwi gedhe dhewe. Gedhe dhewe ya. Heeh. Ora cantik kowe. SDM-e beda kok. Oh iya ya. Iso gedene iki mergo gedhe dhewe ya. Kowe ngerti ora? Nah, ning ngendi ndeleke gajah? Gajah kuwi ndeleke ning ndi? Ning kandhang. Ora iso, dijek ketok. Nek ning mburi sepur, dijek ketok. Ning nggon wit, ah dijek ketok. Lah ning ndi? Ning RRI Surakarta. Kok iso iki lho? Iso. Kok iso nek gajah kuwi ndeleke ning RRI Surakarta? Kowe iki ning ndi? Nang RRI. Kowe mau ngerti gajah ora? Ora. Lah iya ndelik gajahe. Anu kowe ngerti ndelik mbokmu. Wah, gajah kok sapa RRI. Lah kok ora temu ya berarti ndelik. Tak takon. Kowe ngerti sing jenenge aksara Jawa. Mergo aksara Jawa kuwi lak arang-arang di wulangke ning bocah cilik. Bocah-bocah ya. Ben ngerti tata susila. Nah, kudu ngerti saka aksara Jawa. Aksara Jawa. Aksara Jawa mudeng ta? Mudeng. Nah, ana caraka ngene kae ta? Heeh. Nah, ana caraka kuwi ana pira cacahe? Ana caraka kuwi ana 20. Kok iso? Ana caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Batanga 20. Salah. Kok salah? Ana caraka kuwi mung 5. Lah kok iso? Lah itu men. Ana caraka. Nah ya wis kuwi. Lah liyane? Aku ora takok. Apa padha karo kowe mau ta aku ora takok piye sedeng apa ora golek carane. Kowe ngerti buah anu buah gedang? Buah gedang, pisang, gedang banana, gedang apa sing enak dhewe? Gedang ambon, ra iso. Gedang rojo, ra iso. Gedang kepok, ga iso. Gedang susu, dudu. Lah gedang apa? Gedang wis mateng.
Lah gedang ora aja, gedang ampun nek mateng po ya enak. Oh iya ya. Manuk wis iso mbedakke mateng karo ora ya. Terus wong gedang apa kok umpama enek, upama gedang enek roti, enek lemper. Kira-kira kethek iki senengane apa? Ayo. Ana gedang, lemper, ana roti. Ayo senengane mesti gedang. Oh, ketheke pinter. Piye to? Eneng lemper, eneng gedang, eneng roti. Ketheke senengane apa? Gedang. Lah, Bu, ketheke pinter ta. Ketheke ndi? Lah kowe iso ngawake paling enak dhewe berarti ya ketheke kowe. Oh, dadi aku ki ketek ngono ta. Ya, tembangan, tembangan. Mumpung sinambi iki gak informasi ke masyarakat. Informasi ke masyarakat. Mergo hawane iki pancaroba. Pancaroba iki perubahan iklim sangka masa rendeng yang masa ketiga. Bener. Iki cuacane kan ya adem banget. Dumateng warga masyarakat kudu tetap menjaga stamina tubuh. Siji kuwi, nomor loro perkara demam berdarah. Nah, saiki wis rada lale, wis rada lap. Apa ki lali? Lali. Dadi kudu dielingke nek nyamuk demam berdarah ki yo jek urip, yo iso membahayakan manusia. Iya. Kudu ngresiki banyu-banyu. Tetep. Sing jenenge kegiatan 3M. 3M kuwi menguras, menguras, menutup, menutup, mengubur, mengubur. Nek bojoku kuwi 1M tok iso. Kok iso 1M tok? Ya mung kaya pendak tanggal 5 apa pira ngono. Kae beda. Ki hubungane ki nek nyamuk demam berdarah kuwi senenge manggon neng nggon banyu, banyu sing mandeg. Nah, contone neng mburi kulkas. Mburi kulkas ya. Ya ono pembuangan air. Pembuangan air. Nah, kuwi sing arang-arang diresiki. Terus jamban-jamban, jamban sing orang jarang diresiki, ono meneh selokan-selokan sing banyune mbambek. Bener. Nggon umben manuk. Umben manuk. Pot bunga, pot bunga. Nah, akuarium, akuarium terus gumbal-gumbal sing ting slampil, daster. Kok terus nyandak daster iki lho. Oh iya no, nek nyamuk lanang iki mesti mencoke ning daster kok. Oh dadi nyamuk iki yo lah kowe ora iso bedake. Nek nyamuk lanang, iya. Mlebu omah bleng, bleng. Kowe mesti njujuke kamar, mburi lawang, ana daster. Iya. Nah, mesti mencok ning kono, ngendoke ning kono. Ini nek nyamuk wedok mencoke mesti ning gon ngarep lemari ngoco. Oh, dadi nyamuk wedok ki ngoco. Ngoco. Dadi nyamuk ki yang dandan ngene ta? Lho, iso blonteng-blonteng ki nganggo lipen. Ayo tembangan. Gubuk iku liyane kuwi wis liyane. Ngopo? Ngopo? Tidak, nggawa kacu. Eh, aku ki orang nggawa. Iki tembang ya nyuwak tuapok kowe. Lho kok nggawa kacu? Iki tembang cakepan, cakepan. Oh, kalimat to, kalimat. Nggawa kacu warna kuning. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Mari aku lali. Eko. Baleni nggawa kacu warna kuning ning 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 lali meneh. Catetan iki bukaan. Kowe iki ngisruhke aku kok. Ya aku tak meneng nek no. Meneng ya. Nggawa kacu. Langsung lagune nek no. Ya wis, ya wis, ya wis. Ayo, Mbak. Yen lewat aku kelingan kupuk kae yen tanggo leren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo ise sayang. Tanpa bantalan, tanpa
kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Kupo kae kebak cito wayah wengi nanti kakak dino. Tang tak tang tak tudra tutang nganggo ngepos kendange nganggo suwuk suwuk iki tak tak drang tak tak dang tak kendelutang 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 dulek dulek kendelutang kok kendelutang lah wong kendangan kok ya kuwi sekaran kendangan kok kowe ra mudeng dendelutut. Yuk lanjut catetan sakjroning ati jatan luntur saya merati aku kowe tapi kamu berkolaran neng kubur asmoro. Lampune remi didak pedhot padha ngopo iki kok nggih mung ngetutne ngetutke panjenengan kok ketoke kok gelisah ngono iki lho ora ngerti wong lagi pikirane jebek kaya ngene kok malah kok pangeran kok galau niku ten apa enten apa to janipun wonten menapa panjenengan kok ketoke kok wonten masalah ngono lho ndampok nggih crita kalih kula kalih rekodo kok menawa iso melu ngudari kok. Nah. Yen iki tak critakke marang kowe, nggih. Mongko iki sawijining perkara keluarga antarané aku. Lah nggih keluarga, nggih keluarga. Ning rak nggih sing jenenge omong-omong niku lak mesti bakal udar. Lah ya ngono ta? Lah iya kudu lah ya ngono. Wong kok mboten ngetutne. Wong kula pun ngetutke jenengan lho, ora ngetutne. Paman Rika, Landaya. Wonten dawuh, dawuh enten napa? Sausé aku katimbalan dening Kanjeng Rama Adipati. Lajeng pun dawuhi napa? Aku kadhawuhan nindakake sawijining bab ingkang bebingung rasaku. Rama Adipati sabdo bejati kuwi meksa aku supaya aku palakrama. Lho ya malah beneran kejane ya kene sing arep pengen rabi ket gek mbene ra nek sing ragati kono kon rabi malah moh lah kersane Kanjeng Rama niku panjenengan badhe dipun dawuhaken kalih sinten aku kudu dawuh kelawan sumitrane Kanjeng Rama Adipati saka ing cara ya apa meneh kalepu tuh Adipati lah ya nah mestine lah ya bocah sing cekli wedok napa lanang. Ya mesti wedok kok. Oh iya ha. Putri napa ayu napa mesti wanita to. Ayu napa mboten? Lah bab kuwi sing aku ora ngerti. Oh, lha dereng tepung ngoten to? Panjenengan dereng tepung kalen durung yen aku wis tepung upama aku wis nibakake rasa tresna marang dheweke mbok menawa ora dadi perkara. Oh, lah wong ya urung tepung kok. Lah nek aku upama urung tepung kok ya gelem lah timbang nganggur. Loh. Omah oh, kok timbang nganggur piye to? Lah nanging putra Adipati nggih mestinipun larene mboten awon to. Ya perkara kuwi bener ora ora elek. Iya. Ning sing jenenge tresna kuwi rak mestine kudune sesambungan sik, tepungan sik. Ora kok ngerti-ngerti dawuh. Lah mulo to kuwi, Paman, nganti bingung rasane ngatiku. Ya niki ora tak sendikani mongko aku mesti dianggap putra ingkang Duraka. Duraka marang wong. Menika dawuh Kanjeng Rama lho. Nggih jenenge kedange stokke. Nah, nyen ora tak estokke aku Duraka nek tak estokke mongko cengkah kelawan atiku. Wah, pancen kula nggih melu mikir niku. Oh iya. Kok terus melu-melu. Melu mikir ngono lho. Iya, piye carane? Mongko wong jejodohan.
wong omah-omah kuwi kanggo selawase. Leres yen nganti kleru ing pamilih apa yo bakal kelakon. Mula wong jenenge men lak bojo. Omah-omah wong bojo ki uripe kan papat. BOJO B berawal dari pandangan pertama, pacaran terus pernikahan. Niki mari ngok. O orang tua agama harus merestui. Betul. J jadikan pasangan hidupmu sampai akhir hayat nanti. Nah. O oleh karena itu jangan kamu sakiti lahir maupun batinnya. Betul. Niku gini ngerti. Bangge. Meletek tenan kok mripate niki yo. Anu pemikiran kok. Nah, niku. Nggih ngeten mawon jeneng pangeran. Pripun? Mbok bilih panjenengan niti pirsa tindak ngriku, mbok bilih larene ayu nggih. Disangi ngoten mawon. Mbok menawa mengke nek kira-kira Kanjeng Rama, pancen ngono. Nanging rasaku ki wis krasa yen bakale mengko aku ora tresna kalawan si sapa? Candrawati ki. Waduh, wis krasa, Paman. Jenenge Candrawati. Oh. Ah mungkin nek kira-kira mah kayak kula. Pangkatmu ki apa mangsane? Putra dipati kok mangsane. Lah nek pangerane mah kandhamu piye mau? Nek ngapunten. Apa aku ora duka kok? Wong kula niku Gojek kok. Nek kira-kira mah. Lah kok nek kowe kesel aku ganti ora apa-apa. Iya. Ya ora terus kaya ngono. Nggih. Pripun-pripun? Dawuhipun kalau wau kedas dipun estokaken. Marah saka aturmu iki mau kok rada mathuk aku. Loh, sik ta? Pripun ta? Lha pripun kok rada mathuk sing ngatur kula? Aku dadi tuwuh rasa. Duwe karti sampe kok murih piye carane aku bisa urung dawuh kelawan Candrawati. Lajeng kersanipun kados pundi? Ngene wae, tak bisiki. Tenane. Apa? Apa? Kupengku dicokot. Jeneng pangeran ngendika apa? Wah, nek ngono aku ya gelem. Pripun? Aku gelem. Kowe paku? Lah kowe wis duwe bojo lho. Oh ya wis kowe sing duwe bojo. Nggih. Ngesake dawuh. Yo, yen ngono ayo. Saiki dandana. Monggo, monggo nderekaken. Wah.